ngene iki. Diingi ku aku le. Ngopi. Ya aku iku wani kan. Ning ndi Pur? Ning iki lho dalan segitiga iki pojoke ana warung gubuk cilik ku ah. Heeh. Iya sih saya pas. Wah, ayu ya bakule. Dah, cari kimpah-kimpah aku roh iku. Kopine napi rada larang. Iya, Nek salah iku 20.000 mbok piro. Napi lah ya umum ra ya. Wong padane dene kopine larang, bakule ya Lah ayu. ayo. Nah, aku ning kene ku ame sedina mubuk. Pesenku mok kopi tok. Wong delok iku mok tok. Pesen kopi tok kok kamu mulai. Yo betah kowe wong bakule wayu. Tapi sok parane ya. Yo, Tenang. Tapi karo dhisik lah kan. Dut. Tenang kan pikire ben niku ben tenang. Aku kudu nguyok. Sik yo. Heeh. Tak petok sak betah rasane. Oh, dudu petapur nek kudu nguyo. Sik tak Iya. Gak ono wong. Aman. Kae nguyo kok malah ngono. Wong cerit ngono cah. Loh. Lah kok ngene? Loh. Loh. Beb, ini baik. Iki piye? Ana apa Pur? Lah aku lho, ning kene iki mang kok ora kok balik ngene iki piye? Iki kuwe tangker. Kowe mau amit-amit apa ora? Ora ambet lali lah iki piye? Walah, Tak ngomong lek men ana aku. Ayo. ya ayo. Lemen. Wong iki anggere turu, ugane tetep angel. Wis ah, paham aku. Celuk-celuk kok iso wangele ra ngaruan. Napa ta, Pur? Ini duit. Ora iki aku rene iki ana perlu. Wes lagu lama, mbok yo liyane. Gak ono wong ning omah iki lek aku kowe tok Nah, biasane wis ngono iku. Kowe kan ngerewo wong tuwek ngene iki yo mesti ana perlu, adate yo kon apa? Ngilih duit. Kamu kene ndi nonton bal ngono. Iki rada malah penting neh karo nonton bal. Apa? Aman neh, gak ono wong neh. Kowe kabeh nolong apa kok plingak, koyo maling kok disak wong. Tak emang bar tukaran doyak wong. Ngene sik wis aku tak aku gak ono wong tak ndang ngomong aku. Kok malah geti-geti wong. Iki sembelah kok. Iki malah manik-manik wong ae kok. Piye. Kira ngene. Sarana kowe iku yo wis tak anggap wong tuaku dhewe. Yo iya. Iki kan aku ndek mangkan nguyoh ya ta. Nguyoh ning lor omah. Nguyah kok dikandakno wong Sik tuwa. adi. Aku yo wis ndungu aku ora budek kok. Lah aku nguyoh iki mang. Ya tak cekli biasa umume wong nguyoh ra piye ra. Masalah Yo tak praktekno ki luwih pantes yo. Nguyoh kan yo ngene iki, Mas. Tak cekli wis penak nyantai. Lho, barang ame tak lerekno. Wah, aku roh nggonku dhewe malah Ngepang. gak ngono. Ngepang. Padahal bar sunat, biyen mbok sunatno lek wis Oh,
saiki iso balik. Ya piye? Yo balik gak sunatan neh. Mosok sik ndelok. Oh, yo apa ora? Jenengan saka ngendi? Mulane aku ning lor mang yo asal yo ora aneh-aneh kok. Biasane. Balik no. Biasane nek ngono kuwi jarane mbah-mbahku mbiyen iku gendruwonen. Gendruwonen. Ndak iya, aku ngono kan yo ning wit sing jare-jarene yo diarani angker yo rangker. Wit kono kae lah. Lah kan yo gak amit-amit palingan kok. Alah aku yo samit-amit bering kok. Amit-amit miring. Amit ngono. Wis aku wis gak miring men cuma mau amit wis pisan. Kembali. Mbok mlane iku aku. Piye iki lek? Sunatno nek lek mosok aku kok mus gede ndak bombarno ngene kok. Gendong kerai karo jarek kawung yo ngene iki. Kene. Sing marai wong tuwa rada bingung. Ngono tak cawisi os kadon. Patane ae lek. Tidak pusing. Piye iki lek? Malah gowo cawe isine tomat. kene. Wong wis ora ada duit. Malah njaluk sunat. Ora ndek duwe, nek menawa duwe singgahan, ngompahi calak. Singgahan nopo? Beras arek sak manci diluruk sore. Ya mbok piye budidayane wong tuwa sarana kowe wis wong tuwaku. Kekalingan tejo-tejo kae ora? Tejo. Oh iya saya kelingan. Etone uripe kepenak. Iya jarene aku krungu kanca-kanca yo saiki rada mulya lah uripe. Kene lho. Apa nyeleh duit rono kira-kira dindul ora yo? Lho, jajal kira ono. Oh, aku cara rono ora pantes saisin. Gengsi ya. Ngono iki. Omongan karo cah enom angger wis tekan gengsi. Angel. Pokoke tak pasrahno kuwi piye carane. Aku sanut. Ngono iki. Iya, Lek. Wah malah pusing. Ora duwe duit, ana wong kon sunat. Ora ada pemodal-modal tangan lah. Engko. Malah gremeng piye kok? Sik ta, iki pengen sunat ora? Iki kok dipikirno. Lanjut. Jalan metu kok bahasa Indonesia ada jalan keluar iki wong Jawa ya jalan metu ngono, jalan metune piye? Iya. Engko kira-kira utang duit wis pokoke kenal ra kenal angger roh rupane tak uncali undangan. Oh, tak dulu nyari utang wis ya. Lah, iki Iya, Lek. Wis nduk ide. wis tenangno pikiran. Wis kowe tutuk dalan dolan, engko sore bar-bar ngasar aku tak moro ning gone Tejo. Iya. Wis kana ndang dolan. Mau tak lanjutno mang kok urung bar. Wis ya aku tak balik sik. Ya aku tak pikiran turun nah. Foto-foto di tangsi ponaan. Tejo duwe simpenan apa ora ya? Muga-muga duwe nggo nuruti bocah. Ada onan-onan anak olah bapak kepradah senajan aku ora wong tuane ning wakile wong tuane ditangsi bocah kono semelara kemane rape. Amin. Kene ngopi sik kene lho. Alhamdulillah. Apa ngombe es temu kerasane, Jo. Aku mangameh mertamu malah kepethuk ning kene.
Apa manut bolu si totali titik? Ya mana perlu sithik. Perlu apa penting? Ya kok bingungan ngono apa, Men? Wong yo ora aku mbok anggap apa. Ono ya ora ana omong sithik. Sik. Delokno kopi apa ora? Delokno kopi apa ora? Delokno kopi ya. Ya wis ora apa-apa. Kopi wet enak no. Kopi wet. Mi, gawe kopi wet mi. Karo ngomong ngene lho. Mumpung aku loro aja. Ngono, ana perlu sithik. Logo apa? Hah? Ora ngerti Purnomo. Ya ngerti. Purnomo beko. Jaluk rabi. Rapi aku gak bingung. Wis wayahe wis gede. Iya lah. Nah, Wis pajang-majang kok. sampe kuweni nduk Surikaya. Terus? Umpama tak kandhani ora percaya. Percaya. Jadi nyoto ya percaya, Mi. Piye? Purnomo iku mau awak turu. Yuya-yuya gugah ditangani bareng tangi. Krungu tembunge aku malah kuwaget. Kepengen sunat. Bukannya wis sunat nah itu. Nah, mulane iku mau yo tak takoni. Apa kedawan apa piye kok kandha disunatin nah. Tak boleh mau dikata kalau Mungkin sunat kurang landep. Kurang landep. kurang landep ora ngono Mas teman. Omongnya jare nguyah mbah nek grumbul mbah nek wit gedhe ngono jarene cukup mosot dhewe malah licit balik jarene wong tua-tua kae sawane napa gendruwone napa ngono Wis lho golekno dukun kono. Sing dukun sing murah murah. Pengen mari kok murah. calak-calak lah gak apa-apa lah Memangnya ono calak BPJS. gak maksudnya kan miring sithik ngono ya wis pokoke ewang-ewange lah Oke. Mau tak cawisi, ya. Wis gampangnya. Monggo, Mas. iya wah ngopi sik ora kaya es. Es kan anget. Lah kok panas ora jumu. Jadi ku bathuk musim panas kok kopine lho. Sebenarnya panas. Iya ya. Suwe-suwe kok malah konslet kowe iki. Gara-gara ora normal tong sehat sekabian. Wis bocomu iki piye to? Aku ditit sithik badan strempe wingi lho. Tuh antara aku berhasil. Kapan balik? Yo sesuk-sesuk nek aku tempe nguri omah aku jual nek ana bakul tawakno jual awakmu Nanti. Iya iki kelas ora Kelas nilai kok ana ngene-ngene iki tenan ora ngundang mundur-mundur kaya wingi-wingi. ora nguri omah kalau anak tempe loro to Iya. nah kae sesuk nek bakul liwat tawakne nek menawa payu karo mengko nek bare entuk buan rak ngono Wis, nyok. apa meneh ngene kok ikhlas Nah, iso aja lewat tanggal ya. kok kaya ngurah ning koperasi wae Men, apa ora nyok? Yo. Tak hitung dhisik ya. Rasa dihitung. Rasa dihitung. Nek coba nak luwih yo peken kono. Lunga sekolah kok apa dipentung. Ana ngene lah kok ora entuk dihitung. Hitung-hitung nang omah wae nak ngitung jenenge. Yo. Matur nuwun ya. Lunga alas dolanan seten ya. Iki kelas lahir batin ya. Karo kanca wis mau turun pinung.
iki dhisik lah. Sejune Tejo. Bisa nyalinya kebalane ora ketambah gundul mbah ora. Aku jawab nyatane dulu. Kena nggo nuruti bocah kok. Lah bocah iki mang nang ndi? Pur, ayo jak. Sareng kok suwane ra njumuk. Yo Lek, sik Le. Piye wis iku sida entuk utangan. Sido. Ayo budal. Udah saiki ya. Yo ayo. Wis mantap. Wes tak mantepno. Aja wedi-wedi ya. Yo. Aja wedi-wedi kok. Lek ayo angkat yo. Oh alah. Iki si surat sapa? Kula, Pak. Iki sing sunat. Ram sisan. Astagfirullah. Manuk lawa kok dipakani tomat. Terus? Wah wis tuwa kok ngambil sunat. Lagi yo tuwa kok. Kek sunat iki yang ngono ning endi? Ceritane dawa, Pak. Cara tak critakno saiki aku dhewe isin. Cerita dhisik tak rungokne. Piye? Ceritane rak ngene Le. Aku ku marak nguyah ning sorwit kono iku lho. Lho, nguyah ya wis penak-penak. Lho barang ame tak lerekno kok. Barang manukku kok iso balik koyo cah cilik ngene. Iki jane kena opo? Ya Le. Medeni. Lincip. Sithik ae Pak ya. Walah, alah. Lah iki kok sedina kas ra ketulungan iki kowe. Lah nek kok tak ngeterno lek kuwi iki gendang ditangani sampean. Sok neh nak nguyuh iki hati-hati. Delok situasi kanan kiri. Ya, Aku hati-hati ana motor lewat juta aku yo minggir kok mang. maksudnya gak hati-hati menawa motor. Nak ono gendruwo. Lho, bayane ana kuntilanak. Yo ora ketok. Mosok wong kan ora gendruwo, ora kuntilanak. Oh, saiki kok karemu piye? Iki gek model piye sunatmu? Nah iso dibuatik kaya model batik lasem niku Pak sing iso lungkik niku. Nah iso. Iki ape kok? Iki ape gawe sarung apa sunat? Iki calak variasi, batikan iso. Oh, gambare kaya ngene modele. Sing iki apik le yo. Tapi sing iki Wah iki rada ana bekonge sithik. Nah iki kan apik bener Nah, iki regane dhewe. pira? Regane yo muni to. Awak dhewe ngomong iki wis sungkan. Pokoke engko yo ngerti dhewe kira-kira. Gemuni. Bangku niku lampu tau. 1000 tah 2000 tah 3000. Regane pira? Nah iki alate sing saka luar negeri. Arang iki. Gigi piring. Iya sing iki. Iki lho Pak sing Sederhana sederhana tapi apik. Nah, Ya wis. Tang turu. aku kok dik nang jatuh. Walah. Ya apa ora? Wis nek wedi ra wis tau sunat to? Aduh, biyen tau tapi gak loro mbon saiki. Kok ngono kuwi? Lah kowe wis gedhe, sunate pesone kudune gedhe. Iki ora gununat iki kira gununat. Gak gunyunan kono kok. Kok gunungan. Iki tak nggo nak ono awakmu nggo kathok-kathok sing kira-kira angel dibuka tak iris nggo peso iki. Ngono maksude. Isik ya. Lega aku. Aduh. Ya model iki tak sangkani kok ngarep apa kok samping nak ngene iki. Ya dhewe. Kok bingung men iki men. Modele kok ngene iki piye ya? Jare kamu gendong semangka. Ya nek bingung ya gandulan saka. Ki minggir. Ewake keli. Ora tak diwangi aku wis profesional kok. Wis digital. Aku malah sing wedi tak tutupi. Ketoke nak nggo alat iki kurang ora kedas iki. Ya sing canggih nisan.
gunting impor iki. Ah, iki lumrah. Masuk. Lah iki kok ora kedas iki piye? Gak kedas, Pak. Iya, kok ora kedas. Golekne sing canggih meneh. Wis bayaran gampang sing penting kepotong. Iya, iki lek kok ora kedas kabeh. Iki ana alat sing wah nak biasa gak cocok iki. Mau lho sing jare kok luar negeri tanding. Wes, sik, nanono. Mas ya. Ayo iki senet. Ayo. Sida ora. Lan mesti to kok dikuwetokno. Mas, ayo. Wes. Buka nih. Buka. Kesuwan iki. Wes. Bar. Aduh. Rasane. Tak kene popok sik. Wong iki bertabuk gendruwo ora Wes aku tak rap sik kecipratan kecae. Ya. Tak penalat sik. Wah, itu Pak. Wis mau baleni sunatne aku. Duh. Ya sik ya. Pak. Apa iku Pak Kuru iku manuk ta apa? Iki gak natap sarongmu. Oh, natap engko ya awakmu sambat. Oh. 5 menit gene ngene sik. Ya Pak, ya Pak. Tak gawe obat ya. Rasane. Ayo nek wis mulai. Bisa kok di halo karo iki piye lagi Oh iya. Mulai. Lho men lho. Wakul le mbokne kok mbok gawa ku piye? Wakul, iku wakul lho. Wakul nang saronge. Lah. Resik, wakule iku digawa gorene. Apa? Apa? Ora ana takoki. Wakul kok iku mulai ku piye? Aku ngono tapak mulai yo. Ya wis, matur nuwun. Saya udah mari mulai sih. Lho, men. Apa meneh? Kene iki ndi? Kamu tuh sih, tak urusan. Surat kopek diutang. Terang-terangan yo. Aku mangan duit. Ini tak utang. Sik kok nak bergawe nak berbuang. Tak lunasi kabeh. Lah mana kan padha diutang dhisik, mesti sampean mau nyunati. Nate di wong iki men. Tenan lho ya. Iya. Ya wis. Nek mari ya. Kelas yo. Kelas. Jane ya ora ikhlas wong ngono dibayar kok ikhlas. Wis, ya mbok tenan kok nak bar buan kok diurusi lho ya. Iya. Kali tambahane. Ya. Nah. Ono. Nyunati kok mana operasi. Wis lah. Ya. Ya. Kowe iku numpak motor. Yo. Rasane wis lara malah bok-bokno. Aduh. Ya saya kene. Ayo ndang mulai. Ayo.